Tak kei info enek gua sing duwe sejarah peradaban Dadine sakwise perjalananku wingi ning Tlaga Banteng aku mulya mampir ning Gua Brahala Dadine Gua Brahala kene iki letake ora patek adoh karo Tlaga Banteng wingi iki. Iso ditempuh sak jam 2 jaman iso 3 jam 4 jaman nek dadak mubeng liwat Thailand dhisik. Lokasine Gua Brahala kene iki ning plosok desane Semugih, kecamatane Rongkop, kabupatene ya ijik Gunung Kidul ya ijik mlebu ning daerah istimewa Yogyakarta Kiwa tengen ning kene iki ijik akeh gunung lumayan subur daerah kene iki. Nek tak delok-delok perekonomian ning kene iki ya wis maju banget saka dalane wis alus, kiwa tengen omahe ya wis apik. Dadine video iki tak dadekke 4:4 biasa men ora patek gedawan karo ngirit omongan men karo ora ndarani duwe lara omong. Nek kendarane duwe lara omong malah repot ya akses dalane ning Gua Brahala iki wis gampang alus nglitir ngene iki ora marak ketek-ketek gograk. Tur panggonane kuwi ya goring pinggir dalan dadi aja semelang geblasuk Lah iki ning kene wis enek plakate gek parkire ning ngisor kene. Lah nek guane Brahala ki awake dhewe ning dhuwur kono Dadine nek awake dhewe arep menuju lokasi awake dhewe kudu menaiki anak tangga kehidupan ngene iki Ya wis ngono wae lanjut ning part berikutnya pareng.